ngumbah kloso nggo banyu udan ora poso kok melu wes ngene kok rasa mikir bayare ku pira ora rasa dipikir. Si penting ngaji kene apik sarana apa wae nganggo lewat apa wae. Wong ngaji saiki mu nek ora digawe seneng atine. Biasane wong ngaji kuwi nek nunggone kiai, aja meneh mangkat ka omah ki atine ora seneng, ora cocok karo panitiane, ora cocok karo kiyaine. Aja meneh kok kan ngrungokne ngampe suwene jam-jaman. Nyawang kiyane wae wis blenger kok. Pun blenger napa dereng? Dereng. Oh. Wah, ketoke semangat tenan mong kene. Iku mono mung paribasan nganggo sabuk ning ora katokan. Nganggo sabuk ning ora katokan. Kaya si andong ning telaga sarangan. Yen sinawang swedok nganggo jilbaban silanang padha kuplukan kaya-kaya tobat temenan ning senengane mung nerak peralatan sing diuber mung derajat lan kenikmatan derajat lan jabatan bareng wis kelakon dadi daduweni jabatan ning ngapusi ngampi triliunan bebasan kowe ora titah manungsa ning citahe bajingan goro jamane jaman kang bubrah bener salah ora pati genah sing salah padha bungah sing jujur ora duwe batur sing sabar kanggo jigar jamane wis kadung bubrah mula sing turu ayo padha ndang digugah. Watirake dalaran saiki wis ana maling ora bondo donya nanging maling iman lan akidah. Sing turu nang digugah ayo maling ndang enggal digusah. Bebarengan jumangkah sowan kiai ngalap barokah. Derek kiai nyuwun petit pitedah murih ginolongake maring golongan iku. Wong ahlu sunnah wal jamaah temang slamet donya tekan yaumul kiamah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin. Gara-gara ora bakal ana kerampungan lamun to kabeh menungsa ora padha gelem lungguh ana kursining dhewe-dhewe. Sireping gara-gara cirarengan ungle gangsa kang munyoh ngrangkin arsa dumedhing para santri punakawan inggih menika Kilurah Gareng, Kilurah Petruk ya kantong bolong Kilurah Bawor ya Kilurah Bagong. Sawetawis paripurna anggenipun ngaos pidha suci Al-Qur'an wonten pelataran pondok pesantren Klampis Ireng ing pangunto jumedhing para pansumna kawan sinarengan bungeling gangsa sinaput sumiliring angin ileri
warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Bapak Ibu sekalian para jamaah ingkang minulya sumangga puji syukur langkung rumiyin kula kunjukaken wonten ngarsanipun Pangeran Jawa Jalah Allah Subhanahu wa taala ingkang kuwawi gulung lan gelar jagat kaya menika katiti saking nikmat ingkang sampun karemetaken dumateng kula dalah ndika sami khususipun nikmat kesehatan, nikmat iman sarta Islam saengga wonten saat detik dalu menika kita sedaya tasih pinaringan panjang umur saged silaturahim sesarengan kanthi ngestreni undangipun segenap panitia pengawasan dalu menika bilih kita sedaya tansah ginanjar sehat walafiat boten wonten aral sak tunggal punapa amin Allahumma shalawatullahi wassalamuhu mugi tetep kalimpahna dumateng junjungan uswatun kastanah kita panjenenganipun Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam mugi-mugi kula dalah panjenengan sami ing bidangipun saged kadaku dados umatipun saha kuwawihan nampi syafaatipun miyaumina hada ila yaumal qiyamah amin Allahumma amin alhamdulillahirabbil alamin Bapak Ibu sekalian wonten dalu menika panjenenganipun sedaya panitia saking Banjarjo ngawontenaken nggih menika tasakuran. Tasakuran menika kalebu niatipun syukur nyang ngersani Gusti Allah sing maringi nikmat menapa kemawon. Asyukru ka udun nikmat syukur kuwi taline nikmat. Pokok akeh sing syukur saya tambahi nikmate karo Gusti Allah. Mulane syaratnya wong syukur ni ana telu sepisan syukur marang pangeran ping pindho syukur marang wong ngatuwane, ping telu syukur marang lantarane. Lah dalu menika kalebu napa kru sedaya anggota saking banyak katon makmur sampun ngawujudaken salah sawijine tasakuran telutune agunggal sampun dipun wujudaken. Ugi menika kasengkuyung kaya sedaya warga lan canak kadang para pemuda wonten ing lalatan Banjarjo ing pangajap Purwa Madya Ngatusana anggenipun sami ngawontenaken tasakuran mengke saged sedaya kaparingan kabeh keluarga wonten ing Banjarjo dipun paringana sehat walafiat, akas waras kuat selamat, murah sandang mulah rejeki barokah, selamat donya hadal akhirah amin Allahumma amin. Kang Gareng apa truk iki selak diantu-antu kabeh sedulur wong Banjarjo ketoke kok rada betah-betah melek iki mau terus ayo ndang tindak reke ndang sacet Kang Gareng ngersakake lagu apa iya wis beres tok pokoke aku iki tunduk karo kahanane sing penting dulur-dulur Banjarjo cek kersa midhangetaken kersa nikmati hiburan iki tur niku sing sebagai juri independen ya sing iso menilai paguyuban iki ya mung sedulur-sedulur kabeh. Lagune apa Kang Gareng? Aku njaluk lagu Aja Dipleroki. Ya, ayo. Monggo, Cok. Jamia Shalawat Putra Wali versine Aja Dipleroki. Sallu ala Muhammad. Sallu ala Muhammad. Terus dina iki janjane wedari hajat apa? Hajate panitia Banjarjo. Ini tasakuran ping pindhone halal bihalal. Kowe ngerti apa ora ngaknane halal bihalal? Yo ngerti dong aku santri kok. Ala-ala aku santri. Halal bihalal kuwi ya halal bihalal kuwi ngalalake barang sing wis halal, ngesahake barang sing wis sah. Ning adate halal bihalal ning Indonesia ning Nusantara Jawa aja dipadani karo ning Arab. Soale ning kono ora neng acara halal bihalal bar salat Id ya langsung buyar ora neng. Lah iki kecerdasane wong Jawa terus mbah-mbah disen para wali songo dienekake tur perbedaan antarane beda pendapat iki dadi lan barokahe. Contone saikmu enek kemangge wong sing duwe penemu asli Islam secara kapah, eneng sing duwe pinemu kapitayane asopon lan aboge. Dadi sak repote kaya ngapa manusa dik ning wektu kesempatan kanggo ngapura ing ngapura, saling memaafkan.
Dadi iki lah terus nek wis halal bihalal dianjurake diwajibake kudu salam-salaman. Salam-salaman kuwi dawuh Kanjeng Nabi tasofaku yudibil dilangan kulubikum sing akeh salamane iso ngilangi unek-unek jroning kalbu. Wong kuwi elek atine, srek atine, ora takonan taunan nek iso salaman atine malih padang. Ngono. Ya mletek rek kan. Ya tak kene sithik-sithik ya iso ngaji. Terus dianjurake neh bar boto siji boto nek mbah-mbah dhek biyen apa teko siji Syawal ora geger sing penting hormat ngapura ning ngapura. Lah sapa sing bakal dirontokake ngapura ya sing paling dhisik sing niat njaluk ngapura. Bar kuwi supaya suci lahir sak batine, bar bodo kudu andum rejeki, saling berbagi. Dalile laisal mukminu ladi wajarun jaimun ila janbi. Kudu wong mukmin sing sejati nek wetenge warep ning tanggane padha keluwen. Mulane tujane ben napa suci lahir sak batine nek wis suci kon saling berbagi. Terus hukume nek sing salaman mbah-mbahe gawe tuntunan salaman ora kena sedelo kudu suwe. Masalahe dalile iki mamin muslimaini yaltaqiyani fayatasofakani ila ghafira lahuma qabla ayatafarraqa. Yen ana wong Islam loro jur salaman mula bakal di ngapura kabeh keluputane tekane ngapura kuwi sadurunge wong kuwi pepisahan le salaman antara siji lan sijine. Ngono mlane salaman kuwi aja mung sedelo. Salaman buta saikmu kok kosong-kosong, ora kenek ngono kuwi. Lah dosane kae kaya ngene kok penak men, badan lewat HP, badan lewat kosong-kosong ndak bisa. Ya ora, Truk. Wah, apik kan arene. Ning iki awake dhewe sedulure iki eneng, Bagong urung teko. Oh iya. Gong, Bagong. Wah. Tinggalan nih. Gong, Bagong. Rene oleh. Iki saya diantu-antu kabeh sedulur Banjarjo kene. Ayo tentang paling pasukan panglipur yo sithik-sithik wong iki saranane temane iki cara siar agama ning tanpa ninggalake budaya. Ayo budaya tetep dijaga, dilestarekake, agama ya tetep ben maju. Dadi ora kenek awake dhewe wis malah titik-titik padha ngerokake kabeh warisane mbah-mbahe. Jare ngaji paceh saitik apa-apa slametan dianggep bid'ah. Selamatan jaruh kubur jare musyrik, tahlilan kuwi jare ya bid'ah kabeh, hormat bendera jare ya musyrik. Sapa sing kandha kuwi tatanane eneng wis miturut mbah-mbah iki dalile ya kuat ya sahih hadise. Ayo Gong ndang rene Gong. Rek Truk Isto. Ayo ndang rene. Wis aku kok nyopo. Loh, kok nyopo piye, Nek? Wis aku ki wis pokoke wis pasrah. Aku mbok nyapo. Ya kudu nembang. Kowe njaluk tembang aku iso. Ya iso, apa wae cah kene ya mesti iso. Kowe njaluk apa? Aku njaluk oke, serapat kalau beda dulu-dulu Banjar itu serapat.
Alhamdulillah lho. Truk iki piye to selawat kok serapat barang iki ngene. Wis to, si penting ki arek neng niate. Serapat ki sine kan selawat to. Oh iya. Ning eneng lho, Truk. Wong nggonku ki ning ngarani jare nek demek gong kuwi karom. Nek demek napa iki gitar gamelan kuwi jare ya karom. Wis omong sapa? Iki ngono wong ngomong iki waton ngomong ora ngerti ngaji dununge ati, ora ngerti ngaji dununge rasa. Orane bocah-bocah saingmu paseh ngajine dungane ora mandi. Mergakno adoh saka lelakon, adoh saka tirakat. Beda karo wong tuwek si marisi keserampat bareng iki wis kebae lakon, kebae tirakat, mulane mbah-mbahe dhisik senajan ngajine ora paseh ning bismillah mandi tak omong. Aja sithik-sithik nyalahne anane awake dhewe ning napa iki kabeh menungso tekan saiki krana ana wong kuna, ora ana wong kuna ora bakal jumedhul ning kene. Ngerti ya? Islam mlebu ning tanah Jawa kuwi sadurunge Islam teko ning tanah Jawa iki kebake budaya. Budaya ki ya dhewe-dhewe, budaya di Hindu, cek Buddha, budaya ni wong Jawa dhewe, wong Jawa Tengah, Jawa Timur, Jawa Barat wis dhewe-dhewe, wong Bugis, wong Madura, wong Dayak, wong Kalimantan, komplit budayane. Mulane Islam iki nek Indonesia regane negara Islamnya ora iso. Kono Islam rong teko wis kebake budaya. Lah ning kene iki berkahe perbedaan, beda tidak masalah, yang masalah itu kalau membeda-bedakan. Ya. Apik ya, ya. Ya, wong kang garene sosok ya ngene iki nek pas torane pas obate bar diombe ngono ketok yen ritis ngoten. Lambemu. Aku pokok wis wareg ya ngene iki. Aku bayangne to. Iki mau wis sowan ning Banjarjo wis ora ngilo aku. Bae yo mangkate kudanan, dalane tak kira kepenak tipe ekstrim. Bae yo. Napi wis kabeh ora kuwatir, semua sudah terbayarkan. Teko wis dibeleni dus loro mangan gule karo sate. Alhamdulillah. Menak ditangkap wong desa-desa iki menak to. Awake dhewe kebak suposito kabeh sedulur-dulur padha akrab enek tali asih kok taline pas seduluran. Dadi ora ning bedane sing ulama, sing santri, sing wong umum, gak ning bedane. Pokoke kabeh kok maca syahadat tak anggap saudara saya. Jalan al muslimu akul muslim, wong Islam sedulure wong Islam. Dadi awake dhewe nyawang wong iki aja didelok saka raine ning deloken saka atine. Senajan to raine warok ning atine becik kuwi karane kiai. Kosok baline nek atine ketoke raine kuwi ketoke ya wong becik nang nek atine kuwi nek atine ora becik kuwi jenenge warok. Nah, nang kene iki. Lan ayo bebarengan. Bebarengan piye? Kowe yo iso ngaji apa ora? Oh, aku iso cah kene. Rungokno. Ama adunya masraatul akhirah. Donya kuwi tanduran kanggo akhirat. Dadi kowe besok nek urip ning alam donya, wektu munggur entek jo jangkrukan, jagongan, nggo dolanan yang warung, tangkukan, roh-roh umur 22 tahun terus ora gelem nandur kebecikan. Wah, bahaya. Paham? Wah. Kok jerumen ngaji? Iya iki eneng pathokane. Dadi al waktu kasaipi waktu adalah pedang. Nek ora ngati-ngati gunane pedang akan tersembelih oleh itu pedang. Karena sing apik jangan pernah berhenti berbuat baik dimanapun, kapanpun, dalam keadaan apapun. Pan ibadah ora kudu nganggo bondo donya, ora kok salat yang masjid terus nyantri terus urung karuan. Donya iki kabeh nek wong ketoke wong iman kabeh, salat kabeh, pengajian teko kabeh, nyang masjid kabeh. Donya bubrah reng, donya bubrah. Wong kabeh wong urip gak eneng sisa mandiri, kabeh saling ikut campur tangan urusan orang lain. Kenekne pengajian iki yo kabeh nek sibuk. Terus si masak yo sapa, sing gawe gula sapa, sing ngeterne kabeh paketan-paketan kuwi terminal barang kuwi sapa sing ngeteri dulur-dulure kabeh. Tujuane iki kabeh gawe Kanjeng Nabi kul sakmal ngalah sakilatihi he kandha Muhammad umate kon ngamal miturut bakate dhewe-dhewe ngono. Dadi besok sing nyang swarga ora kok Pak Kiai tok. Ora kok Pak Camat tok, ora kok Dansek tok, mbok ora. Besok kabeh wong-wong sing sedulur iki sing duwe profesi bakat wae kenek kanggo sarana mapan ning Jannatul Naim swargane Allah ngono. Allahumma sing dadi wong tani mang bayangne wong tani iki nek niate bener gawe nandur tukul sak godhong kuwi ya dheweke ikut melu dikir ndongakne awake dhewe
Soale isi bumi, langit, gunung-gunung, lautan, godhong-godhong melu dikir. Dadi nek niate bener nyambut gawe asile ulu pametune bumi kanggo nafal koke keluargane kuwi hukume wajib. Ketimbang kuwi dakwah ngalor ngidul ning anak bojomu kaliren kuwi malah dosa, Reng. Paham? Waduh, waduh. Wah. Luar biasa. Lah, pangeran kuwi ora butuh wong pinter dalil, ora butuh wong pinter dhuwur ngilmune. Senajan to ngamale sithik, ngilmune ndek. Ning pangeran kuwi suwe seneng karo wong-wong titahe uripe sing sederhana lan sakmadya. Wong urip ning desa apa meneh, wong kuwi kapan sigelem, si penting wayah nyang sambatan tanggane gawe omah mangkat, tanggane selamatan yo nyang, tanggane kesusahan takziah, tanggane mantu rewang sak rampunge, wayah nyambut gawe yo nyambut gawe. Nyambut gawe ku hukume ngibadah. Kuwi wajib ngibadah kuwi nek oleh upah sithik aja susah, nek oleh akeh ya aja bungah. Hukume nek wajib ku sugih ora wajib nglarat kuwi ya ora dosa tak mau paham kowe. Waduh, waduh. Jeru tenan. Iki tenan aja guyon iki tenanan iki. Oh iya. Terus. Lah, nek wis ngono. Iki mau ombenku nang ndi? Loh. Iki kopi apa wedang jahe to, Rek? Mbuh ya deloken dhewe kowe. Tibake wedang jahe. Wis ngampi adem ya. Reng, piye? Iki ora cukup mung diomong ae. Ponosukan ya perlu, pitutur kuwi ya perlu ning napa ning penglipur kuwi ya baku. Saranane awake dhewe mung sebuah media, Reng. Media cara ngaji saiki men ora nganggo media ngene wis sange lamun bakal dirungokake. Senajan to awake iki lewat petembangan, lewat ura-ura ning reptane para winasih yen wis ora kurang. Mulane karekane Mbah Wali Songo dhisik ora iso digerus oleh jaman. Ngampe saiki ora iso wani arep langgar. Wong mati ora selamatan wedi polahe dhewe. Saiki mung kuwi tradisi sing diwarisake mbah-mbah iki mbah dhisik marisake marang putra wayah ki mangkate saka ati. Nek tirakat donya ora nyentel ning atine. Mulane apa wae reptane mbah-mbah iki ora iso digerus oleh jaman. Beda karo karyane bocah saiki. Ngono maksudnya mulane ayo diuri-uri wong kabeh dhewe wong sekti mandraguna kabeh. Mbah-mbah tukang tirakat gentur tapane, topo apa wae dinyangi. Lakon poso mutih ngrowot, gak poso gantung, poso kungkum sekabeh poso wis dilakoni. Mulane Islam teko ning tanah Jawa ora geten. Ngono. Contone ora percaya Candi Prambanan kae deloken. Kae mbah-mbah Bandung Bondowoso iki kaya ngapa sektine? Pengen nyabdo candi sedina sewengi kudu njaluk 1000. Lah tan kocap sangka mandine tirakate Bandung Bondowoso lah Rara Jonggrang kumbi marang selak batine. Kurang siji jare candine padahal pun genep disabdo pisan karo Bandung Bondowoso. Wo ateges kurang siji iki jangkepe kowe Jonggrang Mataraman. Totok. Nah ayo wong ayu Udara Jonggrang iki piye kok toprak barang iki? Wah, kleru kabeh iki. Konsepe kleru kabeh iki wis. Piye to iki? Oh, si penting masuk Pak Eko ngeten mawon nggih. Pun Bapak Ibu sekalian, sedaya jamaah ingkang kepareng rawuh wonten menika majelis, kula niku dados kiai asli, kula niku kiai tulen tiyang Jawa, Pak. Wong Jawa niku kita harus jadi diri kita sendiri. Jangan menjadi orang lain. Jadi aja kulino nggawa budaya lain ditampil ning tanah Jawa kamangka kuwi bebasane wong buka warung. Kowe ning Banjarjo kok buka warung wasaan Padang aku yakin mesti ora padha sudi tuku. Betul? Wong Sidikungsi wong Banjarjo ora padha karo wong Padang kok dipadakne. Lah Sidikungsi apa mau masak buka warung alane kudu jelas. Isi tak dol ning kene iki pecel Madiun, apa soto Madura, apa gudeg Yogya kan kudu jelas. Lah si seneng pecel ya ben tuku nek tanah seklangenane wong Jawa, mulane aja kulino napa niku gampang membicah dolalaken bujanane wong Jawa. Wong Jawa iki bejane digawa. Wong Jawa ninggal dina bakal tuna, ninggal adat bakal kualat, ninggal sejarah mesti bakal bubrah.
Mulane dadi wong Jawa niki wis luar biasa. Disyukuri wae dadi wong Jawa insyaallah ya saranane besok si penting kula jenengan gak perlu wong pinter, gak perlu wong sugih. Si penting kula jenengan nggih niku wau sing diaturne Kang Gareng, wayah rewang ya rewang, tanggane slametan ya teka, tanggane kesusahan ya nglayat, tanggane mantu rewang sak rampunge. Wah, malah apa meneh niku. Nek kabeh wong urip ning donya kuwi nalika sak Banjarjo paling melarat dhewe. Woh, niku ladang amal semakin luas. Bendika gak bendina gak numpuk bondo-bondo lan bondo, ning sak bendina numpuk ganjaran lan ganjaran alhamdulillah. Bila kabeh besok arep dikaya apa besok sing sugih ya mati. Besok Mbah Camat barang kuwi ya mati, Mbah Lurah barang kuwi ya mati, seniman kabeh ki ya mati. Besok kabeh sedulur ki sing teko ki ya tetep mati, termasuk kiyaine barang ki besok ya mati. Nek kiai ki rada sopan saiki sedo ngono lho. Rumah sawu ki nyantri wis nakal ora. Menyang kiai barang mati lho. Wis ya ora apa-apa. Nek mati ora dikaya ngapa Bapak, Ibu sedaya, mpun sakniki nggo dieling-eling. Urip niku sing digoleki napa? Sampeyan dina iki diparingi akas waras kuat slamet mangeling-eling. Nalika kita sedaya sak donya niki ketaman pagebluk jenenge wabah taun Covid-19. Kaya-kaya kula jenengan iki ora mungkin nek bakal iso urip tekan sak mriki. Nggih napa mboten? Ya Allah, pangeran mengutus makhluk sing ra kena didelok kasat mata wae. Neror wong sak jagat abuh kabeh semua takut semua. Nggih napa nggih? Nah, awake dhewe ning ngampek prei syukur nyang pangeran mongko nikmati pangeran sing diparing marang kita sedaya. Tapi mang bayangne. Wong niku nek waras. Wong waras sehat niku nek mangan ya seger turu ya angker. Angkat junjung ya kuat, mripat nggo nyawang apa wae ya cetha. Sikil dienggo playon ya ijik kuat, lambe ngucapake wae ijik paseh, kuping ketek nggo ngrungokake, irung iso ngambu iso mbedakake. Kurang napa nikmate pangeran? Saben detik saben wanci mboten wonten kendhate. Ning sedaya nek ngampek praise mensyukuri nikmate pangeran sing jenenge angin. Sampeyan ora nyerot angine pangeran, dangune kira-kira rasah suwe-suwe 5 menit niku mawon. Mengke sedaya hak milik jenengan, bondo donya jenengan, apapun tinggal jenengan wis menjadi pemilik orang lain. Betul? Ayo sing digoleki ajeng napa? Bondomu, pintermu, bagusmu, ayumu, ora nek gawar awer-awer. Sing belani awake dhewe. Kejaba mung iman sarta amal kang utama. Monggo dulur, yen wis mati bondo ra melu. Bojo ayu wis ana sing nemu, ana kubur padha tangisan, anakku rebutan parisan, ana kubur keloro-loro, anak putu ora gelem donga. Na'udzubillah min. Salatullah salamu ala Allah salawat sedulur kabeh sing rawuh wonten majelis menika sedaya nalika Ramadan poso sedaya nggih? Alhamdulillah. Mengke kula tak gawe tembangan, nek tanah pancen sing ora poso ya ben krasa, nek sing poso ya nek kanggo sarana mukasabah. Ngumbah kloso nggo banyu udan ora poso kok melu. Ayek. Wes ngene kok rasa mikir bayare ku pira ora rasa dipikir.
Si penting ngaji ki nek apik sarana apa wae, nganggo lewat apa wae. Wong ngaji saiki mu nek ora digawe seneng atine. Biasane wong ngaji ki nek nunggone kiai, aja meneh mangkat ka omah ki atine ora seneng, ora cocok karo panitiane, ora cocok karo kiyaine. Aja meneh kok kon ngrungokne ngampe suwene jam-jaman. Nyawang kiyane wae wis blenger kok. Pun blenger napa dereng? Dereng. Oh, wah, ketoke semangat tenan wong kene. Iku ngono mung paribasan nganggo sabuk ning ora katokan. Nganggo sabuk ning ora katokan. Kaya siandong ning telaga sarangan. Nganggo sabuk ora katokan kaya sineng sarangan jenenge disengkai ora sandang pangan sedeku rasa Allahumma Allahumma amin Allahumma amin yo donga apik to nggih niku. Nah, aja kulino ndonga sing ora ngerti maknane ya. Ndonga Pak Mudin nek ndonga 7 meteran ning pedote sing mburi ora paham kabeh. Piye arti kabeh wong mandine donga sangka weninge ati konjeme pikiran. Apa meneh arep slametan urung ndonga dipimpin Pak Mudin kok malah segone metu dhisik. Neng ngarepan arep ndonga ya pikirane kok ndi-ndi lah iya iwake kok cilik-cilik men. Wis tekan wis ora bakal kabel Pak aja klina ndonga sira ngerti maknane adunga umugul ngibadatik donga kuwi sarine ngibadah si penting senajan to saithik le ndonga si penting sregep ngibadah iki mau dhewe asline Dukuh Srikatan apa Banjarjo iki niki tuku blangkon menyang Medion tumpakane motor Suzuki wong Srikaton do guyub rukun tak dongakne murah rejeki Allahumma mulai do disyukuri mangan damen entek rong bongkok sing gaene omben marai pakok ora sandang Allahumma amin wong Jawa Timuran ciri khasnya ya kudu ngidung ora nek ngidung terus kuwi tanggapane malah ora pengajian malah ludruk Mbon mbok pilih sedulur-dulur aja sedaya kemawon Mbah Lurah njenenganipun napa niku Prabu Anom Sukarni Harjo sapa mawon. Mbok pilih ngersakaken derek Drana Swara Mbah Lurah Mbah Camat utawi bapak-bapak ingkang sampun kepareng rawuh. Kula niki asring Kyai Jawa niku Kyai Tulen mendados mboten enteng dinding pemisah antara kula lan jenengan sami. Sedaya saya anggap saudara. Sing penting monggo bebarengan tumuju bi amardotira bebarengan golek ridane Gusti Allah. Gusti Allah gak butuh wong pangkat, gak butuh wong pinter, butuh Gusti Allah wong sing gelem sujud marang panjenengan. Si penting gelem sujud namung. Lah ditakdirake kalian tiang-tiang sing durun sujud niku mboten sembarang tiang, pun kalbu tiang sing istimewa di atas rata-rata. Monggo lagune menika dipun kersakaken versinipun menapa? Sholawatan. Pak Mundut saking pundi ini? Oh, kata-katanya wonten. Yo, amplope kok kandel men ketoke ning abang-abange. Alhamdulillah iki kok 250. Gumun kula nek nyuwun napa hadroh teng Putra Wali nyuwun lagu niku biasane nek enten campur sari elektron ngoten niku 5.000 10.000 wani, Pak. Niku ten selawatan kula njaluk paling minim 50 paling ora 100 munggah. Lah kula iki pinter golek cara.
Ta sedekah tanfaul bala. Sedekah kuwi kanggo tolak bala, ping pindho kanggo mepak rezekine yang akan datang. Mulane pengen lancar rezekine sregep sedekah. Nek sedekah kuwi angel, Pak. Sing ditampa karo pangeran nalika lupa sama sekali. Mulane nek anjurane kiai-kiai sanes iku rata-rata sedekah ora apa-apa saithik, si penting ikhlas. Ngoten to nggih. Nek kula mboten, Pak. Nek niat kowe sedekah, si akeh pisan ora ikhlas ora masalah. Aneh yo ben. Soale sing ditampa pangeran nalika kita ikhlas lupa sama sekali ndak ingat. Padha karo ngiyek niku lho, Pak. Nek ngiyek niku aja dieling-eling kuwi engko parane teko ndi, ora usah mikir ngono. Beres to nggih lah. Seperti itulah wong sing sedekah ditampa karo pangeran sak temene ikhlas sing hakiki kados ngoten iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saking keluarga SMK Pemda Pudak, sekolah berbasis industri gratis dapat upah. Wah, catatan ulah upah. Binaan Politeknik Negeri Surabaya, PENS. Ayo segera daftar. Ini promo ceritane. Mundut tetembangan 1 sholawat badar, kedua tombuati. Matur suwun mugi Pak Palil kelompok banyak katon makmur terus ngrembaka barokah amin. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dungane apik amin Allahumma amin. Bapak Ibu sekalian monggo langsung kewala katur kunjuk dumateng Bapak Ibu sekalian. Lagune Tomboati versine mlayu ngulon dhewe garap jaipongan tung duluring. Ben ora bodho karo liyane. Tampil beda. Nduk.
Shallu ala Muhammad. Shallu ala Muhammad. Wah niki wonten sak pengkelir wonten pambututan malih niki. Alhamdulillah. Terus jabiro terus. Rasah mikiri wektu sik sing penting sedulur kabeh sing rawuh kuwi kuncine dulur. Aku njaluk sing rawuh ki aja ngampi dadi bebek sing mati ngelak. Mongko sak bendina nglangi sak nduring banyu. Pertanyaannya, bebek sing kepripun? Ayo sinten sing saged jawab? Mbah Lurah kon jawab. Mesti mboten saged. Bebek goreng opo? Kuwi ngono bebek sing ora duwe karep. Bapak Ibu sekalian, dulurku kabeh wong niku nek ranti karep pengen dadi wong sing becik. Senajana pengajian iki di napa statusé gratis teko wis oleh snack nek perlu rame lurunan ganjaran dipek-pek dhewe oleh ngilmu tambah ngilmune artine seneng ningkat iman lan takwane. Ning nek ora duwe karep lah mbok terang lintang padang jinglang ya ora teko. Betul? Neng nek duwe karep lah mbok udan deres ora oleh apa-apa bebasane turu neng emperan tuh anapane lungguh neng tritisan ora oleh kloso ora masalah wong duwe karep wis ngerti tujuan. Lah niki kaceke bebek sing mati ngelak mongko sak mendina nglangi sak nduri banyu kuwi pitakonane jawane bebek sing ora duwe karep. Niki pamundutan malih niki assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun tembang katresnan sejati lan nyuwun Mbah Palil minggah panggung. Kersane nyawer sekalian napa niku bose sapi Bapak Tugiono. Lho. Kok Bapak Tugiono iki tenan apa ora? Saking desa Tambang. Iki Mbah Lurah Tambang to niki. Oh alah. Jenenge padha aku. Kuwi dhisik mesti laire Setulegi pinuju ana. Mulane jenenge Tugiono. Jeneng Tugiono endek-endeke dadi lurah. Lurah kaya jenengmu. Jenengmu Ahmad Saironi ning gaene dina mendem. Apa kuwi? Apik jeneng Tugiono iso dadi kiai, iso dadi lurah, ning si dadi jenderal barang. Monggo ngersakaken lakon nika wau tunggal bungkus tunggal rumiyin dalar pedali sampun dalu nika tesih wonten pambututan malih ngenika nderek napa niku nderek dedongak mugi-mugi Pak Palil dan kelompok susu Serikaton Murah Rejeki masyarakat Serikaton guyub rukun gemah ripah loh jinawe saking Mbah Lurah sekalian. Alhamdulillah dungane apik Mbah Lurah pilih sepuh wong dinasis dungane nggih kudu apik. Pun kang badhe katuraken menika katresnan sejati piye nduk eneng ora? Wonten. Ya disampaikake mongke panyuwunan. Sing ajeng nyanyi monggo Mbah Palil. Nanti piantune lenggahe penting. Monggo monggo Mbah Palil. Yo sing lumaja cekel. Pundi piantune Mbah Palil niki. Nun sewu pundi piantune Mbah Palil? Walah nih. Dari ngendikane isin malah nyekar lagu. Monggo Mbah Palil. Oh diparingi mike pun. Pangapunten nggih, Mbah Palil niku mboten saged nembang. Walah, niki kan kula sing nembang. Oh nggih, pun pokoke nyuwun tulung wis diwakili mboten napa-napa sing penting. Lah niki pangapunten Mbah Lurah. Nyanyi sing apik napa ini wis tinggal soalnya niki mengke akan ditonton oleh seluruh dunia.
Nggih niki di streaming tonton seluruh dunia sampai viral ya. Paling ora dikenal pertama kayak si kupluk abang kae. Nggih, Yai. Monggo ngersakaken lagu napa niki wau? Pamundutannya pun Katresnan Sejati. Nah sejati. Nggih nggih. Asmane sepun sinten jenengan? Kula Gento. Gento. Gento napa Gento? Nama asli Maryanto, tapi nama panggilannya pun Gento. Oh ya sing ngono kuwi wong Jawa jenenge asli ra patek keteluk ning nek dulukane malah luwih hafal. Monggo sedulur sinarengan mirunggan kalian bintang tamu saya yaitu penyanyi Mbah Pale lumantar wakilipun Mas Gento akan menyampaikan sebuah lagu Katresnan Sejati. Oke Bapak Ibu sekalian, inilah lewat seni dan budaya saatnya yang muda bicara agama. Ayo lek. Tresna suci mangki ora gayu. Matur suwun Sallu ala Nabi Muhammad. Sallallahu Iki matur suwun wis dumateng pun Mas Gento sampun kepareng derek ngeragengaken swasana sawetawis kepone request lagu ing pangajap dados amal ingkang kasanah pun paringi tetep akaswara kuat selamat murah sandang pangan ruk sugih rezeki sing barokah selamat donya hadal akhirah Allahumma amin. Bapak-bapak sekalian sejatosipun kula pengin dangu lan langkung kathah ngaturaken panglipur saha tausiah-tausiah saking para tamu sekalian menika tasih wonten nyuwun gending malih nggih. Assalamualaikum nyuwun gending Yai nika Lintang Asmara. Waduh. Kersanipun disawer kalian Bapak Sugiyo kali Mbah Wo. Lah iki piye njaruk lagu tok sing nyawer wong liya? Lucu wong kene iki ya. Asli jan lucu. Nggih ya ora apa-apa. Niku wong nyuwun tulung upama anu kowe kira-kira engko nek upama bar untuk bengi saiki piye? Los weh. Gayamu los. Wis yang selaung wis bareng lagi main lagi setengah jam tak jak omongan wis ora kenek. Ya Allah. Bon insyaallah wis pun wis. Bon sakniki monggo ditinggali. Kamangka niku karya-karya kula niku berbagai macam versi dereng kula niki pengen njaluk jenglengan enten napa mboten jenglengane? Iya yang niku mangke nek jenglengan. Mun monggo saiki mu lagune Lintang Asmara. Iya